baris nempel njaluk timbalan Komogor. Piye aku? Nek aku wis ora gawe lah. Aja nek remuk-remuk ayo. Lah ora gawe kenapa? Mbon aku dhewe wis ajur apa ayo. Gawe apa? sapa sing ngomong mau? Nek wong ganteng mesti kakean. Lho iso. Mergo kulino ngarani wedokan. Wedokan apa nglarani wedokan? Ya wedokan. Ya wedokan, wedokan. Wedokan. Ora usah didik-didik. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok sing bayari ora iki aja. Gak wedi lengene delak kaya gebuk maling. Lah wis ditransfer ning aku. Wes, Nek mati mlebu neraka. sapa wae Wes sapa? wong telu rene ya Mas Joko pun nggih Jok, rene jok. Ayo rene kabeh. Oke, dan apa kita kita ora penak juga aja. Rasane ora kepenak. Ya bu tekak deh. Kowe bosen nek buat tekak. Sirah yo dipilih dhuwur. Itu ya bento. Jalan di sampean wong telu duwe paugeran kudu dipertahankan aja nganti kalah anu karo paugeran liyan. Mas Joko kenal mboten Apal, wong iki kula yo mampir. Jantur kenal mboten Apal. kenal Apal. nek iki tetek meteng ora kenal Gak kenal. Wong iku ro iwak logan. wong loro mungguing jenengan Mas Joko ganteng apa elek Nek aku, ya aku mergo di pedoman. ayo Kowe pedoman tetep tak pertahankan. Lah iya. Apa lagi? Kudu jujur. Sik. Kowe yo bisa muni. Ganteng. Anceng. aku aku terus terang rumput kok kowe berarti Mas Joko Ganteng. Garwane Nyi Jantor. Ganteng. aku roh wong iki Wis pokoke wis melu wong